Linane penake ning ndi, ning isor apa ning dhuwur? Lah, iki lho mancing-mancing sik iki lho. Nah, aku biasa teng dhuwur. Nek teng dhuwur kan bebas menentukan gaya. Lah, nek lho. Sik gayane joget. Ning nek ning isor ya aja ngur megeget ta yo ngono. Aku baik sayang. Mas Akbar apa kabar sayang? Sayang. Mas Akbar apa kabar? Aku juga baik. Aku juga baik. Ya ampun, tadi udah makan ya, Mas? Udah deh, udah. Tadi makannya sama apa? Sama anu tadi. Sik, Bur. Mas, sampean mengene tak genteni kono, Mas. Hei. Oh, enak. Engko ora usah sido nang nglebok. Mas, jalan-jalan kene lho. Kene lho. Oke, tak. Kok malah kemerungsung. Hei. Mas Badar tadi makannya sama apa? Saya tadi sama itu, apa jangan gudeg. Oh, jangan gudeg. Tadi Mas Sabar. Jangan kopok kuwi, Mas. Sabar tadi sama apa? Makanku. Iya. Makanku sama rica-rica kire. Rica-rica kire. Tempe penyet. Oh, tempe penyet. Tadi aku juga makan soto. Iya. Iya, tadi udah minum juga tadi. Sudah. Minum apa? Mimik cucu. Mimik cucu. Cucunya siapa? Cucunya Bulurah. Maksudnya sih. Gimana lo? Lo ngerik lo pena. Tadi mampir tante. Sama mama. Kakak lo tante. Udah. Alah. Pinter ini lo. Gue tak bangga no. Kita mek kowe gauting ya, Mas. Lek Salim ki aja ngono, sing ngapi. Kita di masalah. Dicontoni dene kan. Lah, ngono kuwi. Lah, ngono lho. Lah. Ngono lek Salim ki perono. Nah, lek mbek iki ngene. Heeh, piye. Orang ngono ngene lho. Ngene ta bareng ngene Salim, wis ngene. Iki kan. Nggih. Deloken saiki malih rokokan kaya ngono kuwi. Biyen ni ra tau rokokan anger mayang saiki rokokan. Lah niku lek sing marai lek ya dagelan sitok niki to. Asline kan Mas Akbar kan asline mboten nakal to. Sopo to? Mas. Kula marai niku. Ora nak rokok ora aku sing marai nak mentuk. Hei. Sugeng dalu, cak lumayan penak ning ndi iki iso apa. Sugeng dalu. Macange Mbak Limbuk. Nggih. Lho kalih ho niki. Nggih kalih. Walah, tasik nem-nem ngeten iki lho seneng lho. Berarti sak pantaran kalih kula dadi los. Berarti padha aku ya seneng sing nom-nom seneng. Ning nyun sewu. Pripun? Agek munggah kok ngutane wedang ta aku. Panase mbuh. Nyun sewu kula teng ngandhap napa teng ngriki nggih. Wis sak mardikane ning ning dhuwur ora apa-apa ben ketok. Ngoten nggih. Ngoten bebas mawon. Nggih nggih. Sadurunge pun kulinane penake ning ndi, ning isor apa ning dhuwur. Lah, iki lho mancing-mancing sik iki lho. Nah, aku biasa teng dhuwur. Nek teng dhuwur kan bebas menentukan gaya. Lah, nek lho. Sik gayane joget. Ning nek ning isor ya aja ngur megeget ta yo ngono. Aku gong Jawa tekan kono ki. Wah, piye. Tuwa kono kok ra Jawa. Sinten sing tuwa? Lho kula 23 eta yang grene, Pak. Oh, nggih. Nggih, nyen sawu nderek tetep pangan. Nggih, kula nembe niki pinangge. Sing pundi Mas Bater Besi, sing pundi sing Mas. Eh. Piye? Kingko nek kabeh njeluk aku Badar Besi lho. Akhir kersane viral kok. Sinten paring asma? Kula Badar Alam saking Nganjuk. Badar Alam. Lah niki adik kula Kecubung. Hah? Nek nek Mas sinten, Mas? Sama mau jare? Kecubung jare. Beh, orang ngerti akeh berarti iki. Memang niki kumpulane para watu-watu. Wong ngapunten nggih nembe pindah. Kula niki langsung browsing anu dalange loro lho, Mas. Kula browsing, lah kula tulis teng YouTube niku kok medale kok watu akeh. Badar Besi Kecubung. Masa nek prei mayang dodol akeh. Nggih ampun ngoten. Mas Akbar. Akbar nggih. Sehat selalu sukses nggih Mas nggih. Nek jenengan nama lengkapnya sinten to? Kula Febri. Berarti ya rupane koyo Cidok Dawet ngono koyo sedene Febri. Gile. Sampeyan ki Asih iki nggawa ndolope akeh kok. Aku tetep kalah wong kono loro kok. Ning ora masalah nek tiyang ngriki mpun apal kalih kula. Mpun apal to Bu nggih? Lah, dereng. Anu sing dereng iki penonton saking Jawi. Tenang, Pak. Biasane yang ngriki mpun apal. Oh, apa sih kok ngerti Mang Tangerti? Nek ngriki kan tiyang anu tepi-tepi. Nah, nek ngriko, mpun apal kalih kula nggih, Pak Bu? Ya ampun kok dereng betul to.
penak ya kene iki ya. Wis terkoordinir ya ta. Terkoordinir pripun pancen dereng pati kenal. Oh, nggih ngapunten. Nggih, pidalem saking pundi? Nganjuk, Jawa Timur. Walah juragan Brambang. Nggih, nggih. Bar bakul watu akeh saiki juragan Brambang. Lah, kula nak teng Nganjuk nika sing terkenal kan Brambang kalih angin. Oh, ngaten. Nggih, nyuwun sewu dherek tetepangan kula Mas Komet. Oh. Kula saking Bojonegoro ngriki mawon. Cak Komet apa Cak Komet? Kok nah ini lho, kantun sing mas tani lah. Oh, ngatur, okay. Nak dong patara ono tanggapan ya Komet. Jadi nak ngeten iki nggih Komet lah. Wadong dong ngeten iki was tanggapan laris ngeten nyon sewu. Okay. Paling tidak kula cuci tangan Aqua raup Fanta. Neng nak pengen ane rong tahun kepungkur wes jan pokoknya. Piye raupe piye? Banyu niku banyu lagi ngompo niku kula nggih ngombe. Kula saring ping 17 eman-eman tuku Aqua lo tinggu mangan nyun sewu. Neng alhamdulillah sak menika pun membaik lah nggih nggih nggih. Nyun sewu pun kaping pinten anu teng Bojonegoro. Nek kula ning Purwosari mriki ping kalih. Nah, ping kalih. Ping kalih. 3 niki. Lho, ala. Oh, ping 3, Pak. 3. Lah iki 3 niki. Nembe 3 niki. Lah, kula pisan iki. Pisan. Kula niku nyuwun sewu nggih. Gumun kula mboten karuan. Heeh, piye piye. Teng mriki niku penontone luar biasa. Nggih. Tanggapane wayang dalang kalih dobel spektakuler. Heeh. Ning sing paling aneh niki. Pripun? Nek nanggap dagelan kok ngenyang gitu. Ngene iki ning nek kula nggih anu wong kula niati lillahi taala seduluran dadi sesuk apa sing dibedhok ya kono sok sing dipikir ngguri pun ping 3 niki nggih 3 niki ah niki ketepaan mungkin katuran pinara iki peteng ini jenengan nglewati mungkin anu to tebih napa celak alah celak niki gangsal menit lah mungkin pinara syukur-syukur jenengan purun nyipeng ngriki mungkin kula anu cak jalan-jalan rekreasi Bojonegoro tempat rekreasi kan dereng ngerto. Wisata-wisata nek aku seneng wisata religi, Mas. Religi nggih. Wonten nggih, nggih wonten. Napa-napa nek Kali Sari niku murah mungkin jenengan kali Mas. Mesti nggo dodol anu niku, sorban, sarung mesti niku. Boten, boten. Anu petilasan pemakaman. Boten, boten. Niku pun tiket masuk 50 mun sak ngeblake. Ha. Niku 50.000 tok sak ngeblake. Nggih, bot aku jaan rono sesuk. Nggih, sesuk niku lho. Jaan rono. Sak seri kali kula. Soal iki butuh tenan saiki. Butuh tenan. Iki wis judeg tenan. Pun ngeten mawon sing paling cedak nglebok mawon. Dadi aku wis sering-sering akhir-akhir iki. Batine kono kuwi wae. Ora ngerti kono-kono. Ayo. Kuwi ngono pondok ning kono iki pondok. Nggih. Nyuwun sewu kepareng dek salam riyin nggih. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alah, masyarakat Purwosari tumplek-blek lumpuh alhamdulillah. Menika wujud kabulinipun wujud kabule nggih menika sedekah bumi Mas Komet. Sedekah bumi. Nggih, alhamdulillah nek nggen kula benten mulane mboten nanti wayangan. Sedekah chip. Dadi ini kok tadi mboten nate wayangan ya sedekah cip lho. Ya apa-apa niki sedekah bubune bumine dusun kalih dadekne setunggal. Ngoten nggih. Anu kurgan kalih sambung. Sambung. Kuwi ta semen rasa anu aku sing daerah kene kok. Ngeyel sampean. Lah ngono kok mau takon acarane opo? Lah iki kan ya anu lamis-lamise lambi ngono lho Mas. Kok galak mento wong tuwek kok disengkrengi. Ayo bubu JTK. Oh ya ini bareng kok jecek kelayapan. Angge nderek dedonga iwak teri diadahi tampah. Artinya? Iya ya, ngono. Ya ben ketok TikToke ngono. Nggih nggih nggih. Anu iwak teri diwadahi tampah Purwosari mugi berkah barokah. Amin. Iwak teri digoreng garing. Apa kuwi? Mugi kok enek sing ngomong enak ngono iki. Ya wis suwe apa nek dipeyek kaya iwak teri digoreng garing mugi-mugi tiang Purwosari nanggapi sering. Amin. Lah penontonnya penuh dengan harapan telat tau. Aku seneng nek nyawang jenengan kiki Mas Ki. Lho aku mau munggah kene Mas. Ngrasani kok krungu aku lho. Lho. Yo dalange manise ya ampun. Loh jan kudu dilatih aku lho.
dalang kok padane wedang lho jantenan to. Piye? Menurutmu piye ngono kuwi? Alah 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 apa manis sapa ya kalah bagus karo aku to. Alah. Oke. Dan nyun sewu, dina niki kula nak mboten ngeboti bulura. Bu Umi jeneng ngertos bulura napa mboten? Lho ya rono. Pun apal nggih. Wis ngene kok. Ngene iki maksud e? Oh, mangan saajang no. Lah kok iso mangan saajang? Lah kelo ndang to panganan to, Pak. Ngono kuwi. Mboten cepet. Ayo kudune cepet kaya ngono. Ning dina iki ra tak pangan kobong. Bu Umi nyon sewu, kula nak mboten ngeboti. Dinten niki teng Blitar nyon sewu. Terus Beijing Kediri nyon sewu mboten pamer, tapi tetep kula sayang kali masyarakat Purwosari kula ngriki. Lah napa penyebabnya kok akeh wayangan? Mboten usah tepuk tangan, wong kula teng ngriku mboten diundang dadi ngriki. Mboten lho. Nyantai mawon nggih. Oh kok terus tepuk tangan mboten. Lah nek ora ra diundang nyapa ndandap-ndandap rono. Sing penting sing nanggap ngriki. Mas yo rego lawas ngono. Oh iki bre nyaur utang to nyaur. Nggih, lah iki wis lunas pinginane kok. Nggih, kadung dipangan apa-apa nek dadi lemari dadi bubet lah kok corona. Enggak kok sing ngene to. Ki dalange loro kok sampean kok wani ngadeg dhewe iki. Ah iya. Heh, golek obolo. Apa penyebabe piye? Alah mboten usah. Mboten usah niki. Nyun sewu ingkang kathah nggih. Jenengan mbok menawi wonten komet dodok ngaten nggih. Nyun sewu nggih nyun pandungane niki mboten kok guyon. Dinten punika cadodok kesripan ingkang rama ingkang bapak nggih menika kapundhut. Niku wau nggih nyuwun pandongane nggih Bapak nggih. Pak Bu nggih mugi-mugi swarga langgeng. Amin amin. Amin sak deringipun napa niki kula lha niki lho. Piye pun pripun. Kula ndereke dalang enom pun to. Sowen nang kula. Senenge. Niki piye? Sing ndereke pesinden-pesindene nyuwun sewu. Niki mesti anu napa niku dereng tau manak sedaya. Lho lho lho. Dadi kok iso niteni apa ana titik aneh? Lho lho enten lho lho. Lha ta jling-jling ngene iki. Lho enek sing tuwae. Nggih kaya ngapunten. Lah ditelek pojok kaya ring tinju. Hei. Kok iso ring tinju? Anu kaya nek ndelok we ngono kok buane kono to kaya. Nggih ngapunten ngapunten. Pancen anu nak teng pagelaran wayang ngoten niku satu dari sekian sinden pasti ada yang pun anu yuswane pun radi senior lah. Ya. Kagem mangestoni. Mangestoni momong nggih to. Lah nek kabeh enom sing nuntun sapa kan ngoten. Lah kaya penabuh barang niki mbak enom-enom mesti ana sing paling sepuh. Lah nek niki sing paling enom dhewe niku sing gampang niku. Lah niku. Oh niki nggih nggih. Matik. Kok matik apa Mas? Tanpa gigi. Hei. Anak kula percaya saking ngancuk niku yoga-yoga mesti nom-nom wong tuwek sithik mesti pateni. Dadi kok iso kejamen to? Ha nyun sewu mboten kanu niku guyon. Nyun sewu lho, nyun sewu. Nek nyun sewu nek Pak Dalang kalian Mas Yoga tetep aji yoga. Jenengan dadi mboten kok terus semena-mena dalang kok anu saking bro. Tetep aji yoga nyun sewu. Bukti lan nyatane napa Mas? Buktine ngeten. Tanggal 19 badhe katuran napa yoga-yoga. Lah napa carane Karawitan teng Purwosari. Mas Badar, nggih tanggal 19 katuran teng Purwosari. Lah kali sinten piyambakan. Jenengan apa jengkaroke? Mboten enten niki mboten tidak ada hajinya nggih. Mulane harus terjadi yang namanya kesinambungan dan lah ngono lho. Simbiosis mutualisme. Lah betul. Betul betul betul. Niki mas sinapatan daya dinayan. Lah ngoten lho. Napa nggih ngoten teh? Ketoke. Basa niku kok mboten anu kula rungokne. Nyun sewu niki sesarengan kalian HUT RI yang ke-77 tahun. Mudah-mudahan kita masih diberikan kesehatan sehingga bisa memperingati hari ulang tahun kemerdekaan tahun-tahun yang akan datang. Amin. Dengan semangat NKRI harga mati. Merdeka! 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 Ini jenengan nggih enten lomba anu balap kerupuk mangan karung. Wale. Wale. Napa nih? Wale tembungmu iki lho. Walah tembung to. Tuwas iki ape tak wale. Eh, tembunge kok mikir. Halo kedai pripun? Lho balap karung makan kerupuk. Oh, lah mangkane tak pangan kok ulet.
berarti tak kemah-kemah kayak karung nggih nyun sewu. Lah mboten ngertos tiyang sakniki niku ngertos e nyun sewu anu lombane napa cah cilik-cilik iki enake anu makan kerupuk balap karung kalian panjat pinang ning artine napa filosofinya apa nek mboten ngertos nyun sewu. Mosok ambak sak balap karung ngono mesti ana filosofi dan artinya to ada nek mboten enten mesti biyen-biyene wis diganti anu balap makan tahu tempe apakah filosofi dari balap karung? Wah, nah, niki. Nek mboten kanca, mboten kula jelaske. Wah, nek ora ning Purwosari ora ya, Mas ya? Hah, mboten niki. Apa mau ya? Ati ngeten filosofi. Nawani kok. Tentang makan kerupuk. Oke. Kerupuk itu minangka lawuh. Nah, jadi sih Pak, tak terusne Pak nyun sewu lho. Aja ngisin-ngisini lho ya. Mboten wong kadang-kadang kula. Nek iki sampean yo gawa jeneng rombongan. Nggih, nggih, nggih. Nek salah meleset nek mung ngartene, sing elek jenenge sak rombongan. Alah, alah eleke pisan ki sesuk yo ora ngejak aku kok. Paling ngejak kok Kediri ya ora. Nyun sewu, mangan kerupuk. Niku lawuh. Artinya lawuh biyen ning masyarakat atau rakyat kecil itu adalah kerupuk. Kerupuk yang paling dekat dengan rakyat. Wow. Apa artinya filosofi mangan kerupuk sebagai makanan dari rakyat kecil? Dari makanan lawuh sing bangsa rakyat kecil itu saja ming ambak-ambak kerupuk ning mempunyai jiwa patriotisme yang sangat luar biasa. Tepuk tangan. Zaman saiki kan ada burger. Oh, makanan luar biasa, bakso granat. Niki sing paling rame bakso Bang Jek. Ning ra tau gawakno pentol. Niku jaman sakniki filosofine Mbak Om biyen jaman biyen Mbak Om mangsak kerupuk ning angel mangane. Nek ora berusaha dengan keras. Berusaha ngoten lho. Wonten malih namanya balap karung. Karung atau kadut itu adalah pakaian yang seadanya digunakan masyarakat kecil zaman dahulu. Tapi dengan pakaian seadanya itu dia membawa apa itu bambu runcing berjuang membela negara. Oh. Kaya ngono. Ada lagi yang namanya panjat tebing. Nah, kene umume panjat pinang. Lah niku lho. Soale panjat tebing panjat pinang niku kan jambean nak teng mriki umume. Jambean itu mempunyai filosofi untuk mencapai puncak teratas kita harus bekerja sama antara satu dengan yang lain. Luar biasa lho. Sesuai dengan malam hari ini Ibu Kades nggih menika Bu Umi. Bu Umi. Umi. Asik. Umi. Asik. Umi. Asik. Umi. Terus minjing nak ditangkap maling. Umi itu adalah seorang ibu. Ibu artinya ibu. Ibu yang diharapkan adalah ibu kepala desa dapat menjadi ibu yang bisa ngomong rakyat. Amin. Niki di anu pesindene nggih. Lho harus to lampah nggih. Engkang putirin monggo. Yo bintang tamu Dik Niken sik. Nah nika Dik Niken, Niken Salindri. Bintang tamu. Bintang tamu nika sing putih ta? Sing pojok dhewe nika. Iki bintang tamu. Nggih, sing cantik niku. Oh. Niku Dik Niken Salindri. Kok kaya Utami to, Cah? Candi. Lah iso Utami lho iso sapa? Kula nggih nembe ngertos niki ya. Kuwi rombongane sapa? Nek Utami bareng lho. Kaya. Rombongan. Mangka disepati mangka. Rombongan Branglor. Iya. Lur Kambang. Iya. Lah umume napa ta umume? Mangka disepati. Ayo. Bye.
Ya. Yeah. Sugeng dalu selamat malam kedua dalang bagus-bagus Mas Akbar dan Mas Badar. Wilujeng dalu selamat malam. Good night dik nike. Wah, alhamdulillah kita bertemu lagi. Mas Badar yeah. Apa kabar? Aku baik, Zaya. Mas Akbar apa kabar sayang? Sayang. Mas Akbar apa kabar? Aku juga baik. Aku juga baik. Ya ampun, tadi udah makan ya Mas Badar? Udah Badar? Deh, udah. Tadi makannya sama apa? Sama anu tadi. Si, ampun. Mas, sampean mengene apa tak genteni kono, Mas? Hei. Oh, enak. Engko ora usah sido nang lebok. Mas okay, jalan-jalan kene lho, kene lho. Oke, okay, kok malah kemerungsung. Hei. Mas Badar tadi makannya sama apa? Saya tadi sama itu, apa jangan gudeg. Oh, jangan gudeg. Tadi wah, Mas Badar jangan kopok iki, Mas. Mas Badar tadi sama apa? Makanku. Iya. Makanku sama rica-rica kire. Rica-rica kire. Tempe penyet, tempe penyet. Oh, tempe penyet. Tadi aku juga makan soto. Iya. Iya, tadi udah minum juga tadi. Sudah. Minum apa? Mimik cucu. Mimik cucu. Cucunya siapa? Cucunya Bulurah. Maksudnya suguhane. Iya, suguhane sake Bulurah. Oh iya, susu hangat ya. Susu hangat. Susu putih. Mas Badar tadi minum apa? Aku tadi minum kopi. Oh, iya. Aku tadi minum soda gembira. Oke, Dan. Duh, Rene, tamangnya, Duh. Klepmu banyak. Lama kono kira Mas Sinten, Mas Alam, Mas Badar. Hei, Mas Akbar, Mas Akbar. Oke. Okay. Kowe alami alam gaib apa ya? Anu Badar Alam. Badar Alam. Lagi kok kliru. Niku ditangkleti mbok aku ya ditangkleti Mas, wau nadang nopo ngono. Dalu, Mas. Dalu. Iya. Gimana Mas Akbar ya? Api, luar biasa, hebat, oh, iya. Menghibur. Kalau boleh tahu Mas Akbar ini masih kuliah ya? Masih kuliah ya? S1, S2, S3? S1 semester S1. 7. Oh, semester 7. Kalau Mas Badar ini S2 tapi udah lulus ya? Udah lulus. Alhamdulillah. Kalau aku masih SMP. Iya, luar biasa. Manisnya. Luar biasa. Jadi di sini tuh masih anak-anak semua ya. Iya. Rombongan masih muda-muda. Muda. Jadi semangat. Berarti dalangnya masih muda semua. Sindennya cantik-cantik. Ini. Terus pengrawitnya juga masih muda. Ada yang TK. Mana TK? Ini. Nanti dipanggil ya, disuruh nyanyi. Itu modelnya kayak Ucok Bakal. Oh bukan, kalau ini adalah pentile. Pentile pelem ngono kan. Pentile pelem. Kok iso pelem nek ngene apa jenenge grogrokane ngono kae lho. Pun nyuwun sewu Bu nggih, pun nggih. Hei, arep ndi? Ha iki wis ngebar apa-apa no. Apa? Yo interaksi no interaksi. Jadi interaksi piye? Lagi petuk katanya. Oh, lagi petuk. Dikenalkan. Lah ketemu wis kita ora sinkron. Ini iya, paling gak karo wong tua kok. Om pripun kabare? Om. Lah piye? Om. Iya no. Sama nomku. Iya, lah piye? Juh, mendah. Weh. Ma. Masa om ka? Lah piye? Mas e kapian no, Om. Lis, sagagake nganu lah apa jenenge Mbah Polek apa paman. Lek iki bakul pentral ngono. Oh ya, sebagai bahasa kekinian, oh. Apakah kamu akan kupanggil ee? Iya, ee sayang. Ee Mas aku. Ee sama. Soalnya wajah-wajah kayak WC kayak gitu ya, jadi ora masalah. Ee terus nduk, nduk. Mas yo elek ning pantes. Ya. Lah timbang sing kae. Ee garing. Apa kuwi? Wis elek maling. Hei. Gak kok iso ki lho. Kita aku nang ngeri dalang loro ki sing galak sing kono lho. Galak kono ki. Hati-hati ya karo kono ki. Nyuwun sewu Mas Dalang. Pripun Dik Nike? Niki kan berhubung kru Asta Brata niki kan sae-sae. Nggih. Kok mboten ngejak dagelan sing apik ngoten lho. Kok kados kresek dibuntel kresek. Dadi yo mari kemru. Iki perlu tak jelasne iki. Jelasne. Sing jelas ngopo rombongan apik ngene kok ora nggo dagelan sing apik. Heeh. Menyesuaikan dana, ngoten lho. Kok iso kok ngono ki lho. Apa ne? Kok iso. Wis tak ngomong. Yo gak oleh ngomongne dana.
Danaki ngono saru. Saru. Saru ndak apik ngomongne Danaki. Ning saru meneh nek ra diomong ora cetek. Ya sik. Aku tak ngedang-ngedangi sing kene. Ketok sing kene kudu nyantre. Tak ngomong-ngomongan. Iki nek iki wis ra anu rada manut-manut. Nek sing kene iki lho ketek jek keras. Heeh, jek keras. Aku wis meh sewulan lho ora kamben wong wedok. Lah. Piye salahe ngentuk kok peradaban. Monggo menika wujud kabulipun nggih menika sedekah bumi. Sedekah bumi nggih didongakne kagem masyarakat teng mriki. Mboten masyarakat mriki mawon ning sedaya ingkang sami mirsani teng mriki kula ngaturaken matur suwun sanget. Mugi-mugi sabibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi bagas kewarasan Pak Bu. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun rezeki engkang kathah barokah ora lokak ning malah kebak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun awet leh momong anak putune. Amin. Ngono kuwi tok. Lho. Donga apik lho iki mau. Kene Kediri bondone kon ngono kuwi tok. Iki mau kan donga apik, dongane apik. Donga ki yang terbaik. Iya. Itu maksudnya sampean iki, Mas Tesamen ngelecehne aku. Kok ngelecehne piye to? Ya terus piye? Ya paling gak ki donga ki ya sing riil lah, yang masuk akal sidik ngono. Lima masa kurang masuk akal. Ya kurang ditambahi piye ngono biasa. Assalamualaikum. Ngene biasane sampean. Lah batine bubuke, aja sampai cakek gandeng tenan ngono ku. Enggak aku ya kembalinya Mas Al karo Andin ya. Tapi adewe iki lek disangsang. Ah pengen. Modele kaya tutuk gula ngono kaya Al karo Andin lho. Tapi kan manis. Niki kan almarhum sanes Aldebaran. Oh, almarhum piye to kok sik meker-meker ngene kok iso. Iya. Kaya piye contone piye? Contone piye? Ya salam sing apik sih. Salam piye? Kowe ora sekolah no tak puangan. Hei. Akhirnya aku jajane jajan pasaran mbok pe kok. Ya ora ngono ya sing apik dikira iki aku ya wong lanang lho. Apa dikira ora hidup. Kadang yo lanang kadang yo wedok ngono kok iso. Sing sapa? Sampeyan? Ya lagi gelo apa lanang. Iki masyarakat Purwosari. Didongake sing apik. Lek ndonga piye? Lek komen. Bapak Ibu. Heeh. Oh, diterono Bapak Ibu. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Sedaya ingkang rawuh. Sedaya ingkang rawuh. Mugi-mugi. Kula ndongake. Kula ndongaken. Sehat. Sehat. Lan aja mbok baleni sing kuwi mau. Lan aja mbok baleni sing kuwi mau. Oh, gak iki aku ngomongi ngene lho sing mau aja mbok baleni. Sing ki mau lho. Mugi-mugi sakbatane anu nonton wayang saged kathah rezekine. Kuwi rada kurang masuk akal. Lah nek bar nonton wayang umume karipan, ngono lho. Kok kathah rezekine lho kondi wong sewengi ndelok wayang kok. Lah nang karwan becak, lah kuwi kathah rezeki. Eh, yo niken. Nggih. Delokan saiki malih rokokan kaya ngono kuwi. Biyen ora tau rokokan anger mayang saiki rokokan. Lah niku lek sing marahi lek ya dagelan sitok niki to. Asline kan Mas Akbar kan asline mboten nakal to. Sopo to? Mas. Kula marahi niku. Ora nak rokok ora aku sing marah, nak mendem ya. Hei. Ah jadi begitu. Mas Akbar ya ampun Mas Akbar aja ngisi-ngisi lho Mas Akbar ya ampun. Mendem kangen maksudnya. Mendem kabudayan. Monggo Mbak Niken niki wonten omonge nggih enten gendinge. Badhe ngaturake napa kagem masyarakat Purwosari umumipun. Heeh. Sing ana bawane Dik ben dipamerne karo ngaten-ngaten. Waduh, bawa Mas. Bawa no. Ning nggih kula ngaturaken ngapunten ning Kang Sanget. Lho, kenapa lho? Amargi niki kula mboten saged bawa. Lho kok iso? Tilem soalnya bawa. Pak bawa lagi tilem. Mbok digugah. Bawa tembang sing mat-matan. Bawa. Kuwi lho niki nganu swantene ra di mboten basa iya kuwi Mas. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ndak lurah sampe nimbangi ya. Sampean ki teko ngono Bu Lurah mbon ayem. Wis marem. Lah aku teko wis marem ya nyapa kok mbok celuki. Lah iya. Lha ya, ya wis sak nggone. Ya aja kok ya. Kok yang menemani diriku siapa? Oh iya. Masa aku mbek? Ngono. Aku kan tanpamu ngengekku angel. Lah ya, ki ngengek tekan mau. Aku kok gweti. Mbok liyane kuwi kok ya. Heeh. Ingsun ape dahar e. Apa? Apa? Dene kan ayo. Ingsun. Mangga ngaturin apa? Nggih. Mansur S napa? Lho. Niki nganu mawon nggih. Apa?
bawa Asmarandana Semarangan mungkin tibane ninggal Katresna. Wah, oke, cocok. Dibawani ya. Luar biasa. Dukokne ning kono iki kan. Dukokne sinden cukup. Cukup piye to? Oh, cekok. Oh, jenggong. Jenggong. Padane kiri apa piye? Nah, kowe kiri apa ora? Ora. Ora ya aja ngamuk to, Rek. Iya iya nyok. Ngono lho biasane. Iya iya nyok. Ayo, monggo. Apike suarane ya ampun. Gak nyongko sesuai dengan apa ada yang di YouTube. Ya ampun apik ya suaraku ya. Padahal pi mau kamangka gorong lambekane ya urung. Lho, gak lambekan. Kok kuat men ta saiki. Yo. Ya. Ngerti ya? Heeh. Heeh. Sore. Kati. Mbok melek ngonane sing sang ulim ge malah. Oh nembang kok merem. SMP wis kaya ngono lho Mas, deteke wis kaya semu. Lah nggih. Kowe kuliahno piye kowe? Kuliahno ya nek sampe kuliah lah nek SMA wis meteng. Hei. Eh, kok iso ki lho. Upama. Lah kok ya ora duwe cita-cita. Ora sae ngono. Enggak sae. Sing ora sae ki nek ora iso meteng. Niki ya minangka hoyote rumah tangga. Niki ya umume wong meteng ki di rata-rata standar umure. Standar nek wanita ya 20. Jenengan tangletke sing pengalaman to. Putra minangka hoyote rumah tangga atau penguat dalam rumah tangga. Mula awake dhewe rasa mikir sekolah dhuwur-dhuwur, ayo gawe hoyot nang piye? Hei. Modelmu ayatmu kaya laos. Wah, semi di rumahna sesek kok nyelekit. Aku sabar-sabar deklan Indonesia. Indonesia. Ada dewa mengelilingi dunia. Apa kuwi? Tak artekno ki mau lho, Pak. Oh, iya. Oh, anu kok translate. Translate. Translate di terjemahno di Indonesia. Oke. Nyangkeng to. Atuh. Kanca nane kowe ngerti bener tenan kowe ngerti dhewe ta dodok rasane anake nusul. Alah Salim le, Salim nggih sehat nggih. Alah isin. Nanti watu-watu. Engko ketularan sampean. Enggak ora. Apa ki mau? Ayo ya lanjut. Terus nih. Macam-macam doa-doa sandang kelawan pangan pakaian maupun panganan. Makanan. Ayo sing penting balik jowo neh no. Mudah dipahami ngono ae. Iya.
ngono kok ciri suarane rati terganggu. Hape lho nak. Hape, kok ya timbang bojoku. Nyapa bojomu nyapa? Walah ngopi fales kok. Alah. Tapi aku tau dolan yang omahe sampean nggih. Lah sampean ngerti dhewe to. Lah sumeh no wonge ku sumeh. Ya ngono kuwi. Sumeh guyu. Sumeh. Mosok to Mas? Nggih senyum terus ngono. Senyum terus. Enak kuwi gue Mas ngono to. Sumeh terus ki piye to kok ya. Iso gruwing. Mancing. Dah ya, umpan. Tampani to nek mancing. Ayo ninggalkan Resna. Monggo dadah. Enggak, dadah. Buka celok nggih. Oke, celok. Langgam sik engko lagi di versi J. Bukan apa? Buka gong. Buka celok. Apa enak buka kok gong? Buka iki lawuh sego ngono kuwi. Ngupasa. Yuk. Nangis sajroning atiku sawise nggih kula kintunaken dumateng Ibu Lurah sarta sedaya undangan perangkating desa ingkang rawuh mirsani pagelaran dalu mangke mugi-mugi saged dados jampi saya. Lan aja lali kabeh masyarakat sing rawuh ning ngene, Mas. Lanjut. Aja lali pamelingmu. Yeah.
hari ini Mas Aryo agak-agak enggak semangat. Oh, kasih semangat dong. Ini ngasih semangat. Mas Aryo. Mas Aryo semangat. Wes. Sama Aryo sing ndi? Sing ngendang ki lho. Oh, sing ngendang niki. Heeh, piye CSD? Oh. Masa SD? Lah ngerti lah gede kendangnya Mbak Niken. Iya. Anu padelan Pripun sewu niki anu pesenanipun bulurah oleh masyarakat griki. Pesen apa? Sama catering toh? Nasi goreng spesial. Wah. Neng nyun sewu niki boten dagelan lho. Oh, niki bakul sego goreng kok tiba-tiba ora buka tak jak ngaten. Oh, nyun sewu nggih. Nyun sepatipun gundul-gundul pacel mangga. Iya, iya ta. Iki sapa niki? Anu, kersa niki pesenan. Oh, pesenan. Nggih, nek mboten diunggahke mungkin wae. Ora cair. Boleh. Nggih, mangga. Iya. Gundul pacel mangga. Kok jare bakul apa mau? Kok goreng. Modelnya kaya tong samcong. Niki tong bolong. Loh, iki sing kuwi to sing nek nggone film vampir-vampir iki to. Eh to aku tak takok. Apa enek Cina kok wireng. Iya. Mangane kuwi mosok iki cinane pas kegosongan. Batine sing iki lho, munggah kok kaos kaki karo sarung tangan ra dicopot ngono. Iki. Sing metu kok malah gayur. diperkenalkan Mas anu di magane Mas Komet Mas. Mboten usah nggih ngeten mawon kok. Lho. Lho mosok munggah kok ngene ngene tok. Dirodokne rene ngono lho. Jane aku aluk dhewe. Wae iki. Monggo ngejak awur wae jane ngene. Haiya. Mek Mas. Mas. Wah iki asli. Cina iki asli. Iya. Lah telara tenan to. Selamat malam. Cina tenan iki. Oh iya. Sing jenenge anu Cina nekat ya iki lho. Kaya tau weruh ya. Sampeyan apa Cina bar sambar bledek? Kok wireng. Iya. Lho orang Cina. Cina. Oh, sudah makan. Weh. Apa Cina kok wis? Cina kok wis? Sudah makan? Oh, wis. Sama apa tadi? Ontong. Heeh. Enak lho kuwi. Ontong. Eh, aja ndelomor ning kene kan dadi cilik. Lontong. Ya, Cina kok betah lontong. Ya, anu medoke metu. Jajal takoni nek takoni. Uluk Mbang Uli. Heh. Apa kuwi? Kok tak tuwapuk. Genane. Eh, aku isin lho karo blurah. Lho kok enak? Ontong enak. Piye ta? Malu aku sebagai dagelan pondok. Gak usah isin. Lho apa kuwi? Pulup kembang turi. Wah, lah ngono wis pacak cina-cina aku malak ngono ya. Kene kene. Lah pake aku lho pacak ya apa yo jang iki. Nyun sewu bojange bali kok protes ae to. Engko ki jatah sampean 500 kepotong 300 sewa pakaian. Ya awal lho aku iki perhitungan ora kok gratis. Kene ngucapke apa menika wujud kabulipun nggih menika sedekah cip. Apa sedekah bumi? Sugiono neh. Kene. Anu nika Mas Dalange pun tepang napa dereng? Ah kenalan sik. Aku jenengku sapa? Eh? Jenengku sapa? Piye to ki? Apa enak dagelan munggah ora urus jenenge iki lho. Lalu sewu. Ora ono dadak e gawe dadak. Sewu niki asli. Kadang nggih sok-sok lali wong pancen niki kencing manis. Oh. Sapa? Sampeyan kencing manis. Sori no. Iya no. Sing leget gak iso kowe. Diabet pun gak iso. Saru.
pun pelawak undang kok kucing manis. Lah gak podo to? Gak. Tulisane beda kok. Oh iya. Lebih keren. Iya iya. Selamat diabet. Oh jeneng dagelan kok diabet. Sapa-sapa jenenge sinten? Kula cekap Jito wonten mawon. Sik to kok mbok jenengane apa dagelane biasanya jenenge diplesetne apa? Niki kok jujur. Dagelan kok jujur e piye iki? Pokoke kula dagelan paling jujur sak donya ya kula niki. Niki wau kan kula pun ngandani nek niki mboten dagelan. Kula niki mau lagi ngarit jam 5 sore ngarit dicowolok karo Komet. Hei, ngarit tuh bakal sego goreng iki cetho to. Mas Komet, kemu kasih. Kok kadang sego goreng. Oh. Wis sak kobro Mas kalau bisa kula niki. Heeh, apik apa? Pun ngertos sepel ta? Sepel. Sepel. Wong ora kondone bakal sego goreng kok. Lah apa budek kayak kene kono ya. Aku keturun kok. Ya ampun. Apik, apik sepel Mas. Lah kula keturun nang mengene. Sepel Mas Komet. Apik, apik. Eh ngucapke napa? Ngucapne napa? Apa? Heh. Lah sampean iki lho, ndongakne apa ambek warga kene? Ndongak aku ora sing ndongakno kok. Wes ta anu kok ditongakno dongakno lah ketang budal ta kok gak ditongakno. Dak ning ndi? Wes takon. Monggo paling tidak ya urun rembuk, urun donga. Salam. Apa sing arep sampean kekno masyarakat? Ya bra. Alah pangan. Apa sing arep sampean kekno? Modele dagang pasti. Apa sing tak kelong aku ora duwe apa-apa. Corona perembangan negara ngrengeng kok ngene njaluk e malah bengok. Sing iki kan ditanggap sampean ki paling tidak nyumbang napa? Lah, tepangan kek. Nyumbang apa? Heeh, lho piye to ki? Lho ngaku butuh sumbangan kanggo ngopani ponakan enem kae. Oh. Oh iya, paham aku. Goblok rupane kaya ndut. Pengen golek wong sing bagus kuwi aku kangenan lho. Heh. Lho iki dagelan iso gugah iki nyapa. Eh, mring iso. Di syuting lho. Lho, lha iki aku lagi pupak. Heh, pupak. Kok tuwe pupak. Iki apa to iki? Ah, omong didopak wong ngene lho ta. Kok di sang didongane. Dongane sih. Ah, engko mari ngono lagi nyun sewu niki. Niki suwantune mboten sah diragu. Wes. Oh, para tuwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iye cah kae. Kobang. Lah gawe mulya sembo oneni ki. Ora ra iki setelan anyar. Memang apa ya ape nganggo mutin to, Pak? Gak. Lho aku donga ora apal kok. Ya ya lah ya sing apal. Ya ya ya. Kalau jengan kabagas sawarasan katentreman. Saking arsen Gusti Maha Agung. Wah iki. Apik-apik. Mugi tansah sumandang. Lan sumandang arsop jenengan sami. Iso kaya ngono. Warga agung wonten ing laladan Purwosari Bojonegoro. Iso ngepot-ngepot ngono. Kersane. Heeh. Ingkang dalem ketembendaken adicara tasakuran liwat temali matul khitan. Wah iya, terus. Wali apa khitan biasa. Kayak ya sih dikitan ya. Allah. Wong yana yane sedekah bumi. Lah bumi kok sedekahno? Eh, bumi kok sedekahno? Nyadran sedekah bumi. Ora kuangan panganan no. Muni manganan ngono malah genah sedekah bumi. Kitanan. Nyunatno mbahmu. Mbah kok sak duwe bekakas apa sunati. Aku ya diadat. Heh. Gak molor blas. Anjing sebab nuwun dalam menika jadi pun tasakuran natural juga bumi ikhlatan Purwosari ikhlatan korekan kalian sambung Purwosari Bojonegoro mugi-mugi warga geng pemenang ikhlatan Purwosari tansah mangke gemari palo jinawi mewah katereman karahayun ugi bu siapa mau bu lurai bu Umi bu Umi Sumrotin anganipun nyepeng utawi menengke pepayung wonten ladan Purwosari saged amanah. Amin. Ngaten Mas, Mas Komet kali Mas Jito ya. Nggih, pun tak kunggel sik. Heeh, iki bulurah kepengin naik panggung. Lah ngeten. Ben saya gayeng suasana. Nggih lho. Ben saya gayeng. Monggo bulurah aturan bulurah. Jengkar saking papan palenggan. Monggo. Monggo, Bu.
Bisa. Nang ora mangmi tadi tak siap. Kades, Bumi. Derenge kula nyuwun pangapunten saestu saking lubuk ati kula lho nggih. Enteni nggih ngoten niku to. Nggih to nggih. Ngapunten. Kenal sing apik kok. Nggih, kula ngertos. Jenengan gresek-gresek to niku wau. Nggih niku wau nggih. Patos ngriku mboten nonton, ngriku mboten nonton. Sing saged disiksa nggih niki. Monggo Bu. Tor murah nggih. Nggih, monggo nek larang lho kok ketingale kok jenengan kecewa, monggo to ido nene. Lah wong niki mawon mboten usah atik DP, mboten bayaran, mboten apa napa penting mangan ngoten mawon. Nggih. Saya Bu nek mboten mboten usah mangan mboten napa-napa wong penting munggah niku lho sono. Nggih leres-leres sak. Mas Komet niku gresek-gresek. Nggih terus iki wis duwe dak antarane akone to Pak. Tapi sing penting kula tetep siap. Wong jenenge wong ngoten iki panggah budal pokoke wis. Panggah budal lho sesorane sing dipangan kok. Monggo Bu rati nengah Bu, monggo. Mriki Bu kersanipun pirsa. Iki Mbak Niken niku Pak Sujit. Kula nek teng mriki salah nggih. Pripun? Salah nggih kula. Salah nggih. Pripun? Lah sandingku ayu. Mau jejer kula mawon. Lah mboten napa-napa. Lah nek kula jejer kula mawon nggih to. Lah mriki Pak nggih. Nah. Seto. Nah, lah ngene lho aku ketok. Beda to? Lah sing ngene iki aduh Bu, bulur to? Nyewu bumi. Ha, bulurah nuntun kirike. Aku ora wani ngono lho. Ngene kiri piye saru yo. Lah nggih. Kula sene asu kok. Malah asu to dalah gedhe. Iya. Maksude ngeten lho. Pripun pripun. Kakak. Nggih kak dalan. Oh, pripun. Kakak nek kula kalih Mbak Niken iki nggih. Piye ngoten lho. Salah nggon. Oh, mboten. Mungkin mriku buning nang kula ndak. Ayo. Halo jejer kon sekep. Alah jejer kok ngalem bono niki asline nek mboten wedha anu kula nggih purun. Ya sekali-kali ngeblong. Kok ngeblong-blong awet mau ya. Kok ngeblong nabrak. Umpan-umpani dhewe, tangan-tangan dhewe. Jangan dah. Ya sing sabar inau lho, Mas. Mbok sing mandiri. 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 Ngepur. Nggih, sugeng dalu buluran. Nggih, buluran pareng asma sinten? Umizu. Bu, Umizu Anton. Ngaleng-leng. Bancaan lho. Apa potong. Ngapunten, ngapunten lho. Kayak tak ono Pak Lurah kae. Pak Pandi. Sumrotin ya sumrotin. Anu kalau betul mantan Pak Andi kalau tahu tiga prae. Tahu main apa? Berbalan tak pian. Padahal aku delok loh. Delok tiga prae biye. Lah aku delok lah kemajon. Offset lah berarti. Pulurah ki. Cinta nih kau. Bumi. Gini nak Umi nih kertas. Sumrotin. Lah nih loh. Gini sumritin. Sumritin dengan macet. Sumrotin. Napa ta? Roten. Nggih, nggih. Nyuwun sewu, Mbak, niken nggih. Bu Umi menika pun terkenal teng mriki. Satu-satunya Bu Kades ingkang senengane nyanyi. Alhamdulillah. Sarehne nyanyi ki ya Bu Lurah ki terkenal bloko. Wong iki terkenal lek enek cah cilik-cilik ngono kae disangoni tukone jajan ngono kuwi. Niki wau sore kula telepon Bu ngapunten lho Bu entene niki. Nggih Mas, penting aja tuwek-tuwek nak tuwek tak pateni. Nek aku mau to wong untu urung genep. Selamatnya enten cah TK. Pripun Bu raosipun dalu punika? Alhamdulillah bahagia. Kaca bahagia warga Desa Purwosari yang bermartabat. Nggih, menika tesih wonten bintang tamu setunggal. Wah, tesih wonten niki. Niki sponsor utamane Pak
Supardi. Pak Parti. Dungane sisan bertabur bintang. Iya. Monggo, Mbak. Ayo. Dewi Angin-angin. Mboten masane to nggih. Dewi Angin-angin. Dewi Angin-angin ndah isi sih. Kok isi sapa ya kembung. Ngangge AC, Mas. Ono apa? Heeh. Coba teki lho ndok kok lak konslet. Apa? Iki lah. Iki sumbu kompor. Betare. Ini lho apa? Sing apik to. Ya. Berarti baduk kaya kaya wong tuwek lho dinyak-nyak ngono iki. Enggak, Mbak, enggak. Masalah Dracula. Wong nak ganteng iki gandeng sak ganteng ya pantes. Coba mak anu Mas, Mas ini Mas, Mas. Gandengan Mbak, Mbak Dewi gandengan. Rana, Rana mlaku Rana. Karena Rana, Rana gandeng. Jajan Mas, takoni. Alah-alah, apa nyuntikno bae, Mbak? Ora ragian Mas. Iya. Ora ragian kok sia-sia. Aja tok sia-sia jajal sampean takonono meneh. Ajeng teputi, Mbak. Hah? Ajeng mbok larano, Mas. Mbok diobong sisan. Dadi men gak ngregetin donya. Modele wis ra kena jatik terus cacat terus. Mbak Dewi, Mbak Dewi gandeng George. Gue janji ya. Hei ya, luang siang cimang tia ha. Hei ya se. Se. Suha suha ya. Oh suha. Oh arah tak gitu serah. Aku kemerepet. Iya cilang siang ha. Tungha mijuwa tungka ha. Hah? Kaya tungka. Kaya India. Cina kaya India. Sia sia. Sehat sehat. Alhamdulillah. Luang siang mang kecuk. Tung ha. Sa. Sa. Wis. Modele lek golek-golek. Ala wong iki sak candhe cangkeme sing ngene enek ta. Eh, sis. Eh, bakep aku iki wis gumoh opo piye? Nek kale padalang. Pripun? Promosi pripun? Lah suarane. Gua kon ceramah aku mbok kon apa? Nggih. Aku lak gendeng cah kalungan kuwi apik malah. Kuwi lak gurim. Gurim. Maji lah malah apik. Nggih. Aja macam-macam karo iki. Heeh. Iki germo. Heh. Masa. Jare tuh kawit. Heeh. Iki lho. Piye piye iki piye? Anu Mbak Dewi lho, perkenalan no. Dipertangga Mbak. Ning ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bulurah. Kula lek mirsani Bulurah menika wah jan kula salut sanget to. Piyantun menika sederhana sanget. Angagem busana menika katon sederhana, mboten berlebihan sing nganggo ngantek krimping-krimping beda karo bojomu Mas. Lho ketok ragati yo. Oh, ragati piye? Gelang dinggo ngantek turut-turut teko pundiak. Cah mampu oleh padahal cah. Tipis aku gak masalah sampean niku aku ngerti nek sampean niku wong sugih Mas. Ning kok kebangetan sing dinggo kok gak gelang emas iki lho. Enggak tarah kae ya sing lokae senengane. Gelang karet sing dinggo iki. Tapi kan tetep sombong. Sombong. Iya rugi ra sombong. Karet ya. Gelangan wong kae kalunge dikaretne ambek bondo nggih. Lah iya. Sombong sampean. Aku tuh sombong. Heeh ngenteni sugih gak apa. Sombong anak ya sing ngene iki. Heeh. Sombong. Nggih. Niki matur sembah nuwun gujur mateng Bapak Supardi menika sampun rawuhaken kula dumateng kagem Bu Lurah menika mugi antu pangkate sansaya mundhak nggih Bu nggih. Wargane sansaya sejahtera. Amin. Sing nom-nom iki muga-muga sansaya pinter, sansaya ngerti, sing isik jomblo legan muga-muga ndang temu jodoh. Termasuk. Nggih. Sampeyan kula menika tesih SMK. Wah, alang jenengan menika. Apa SMK kuwi? SMK menika wonten tegese. Tegese? SMK. SMK. Jajal S. Apa? Sampun. Sampun. M. M. Mengerti. Wah, mengerti. Wah, lagi kane opo? K. Heo. Mas e kaya bener le Mas, kaya ngono iki lho. Apa kuwi? Sampun mengerti jurusan KUA. Berarti wis siap omah-omah. Wah. Yo payu tenan kuwi. Yo durung ngero Mas. Heeh. Gole-gole. Berarti belum married. Sudah married, Dok. Oh, sudah married. Alhamdulillah saya status janda beranak satu. Lah iki. Lah sapa sing apa yang? Lah.
rasa mbok tawa-tawa no. Uluran nuwun sewu lho Bu. Pilih wonten wargane jenengan sing kersa monggo. Sik Mbak Dewi iki daleme ndi rong anu. Nggih, kula pi dalem saking Pelatah Randu Blatung Kabupaten Blora Mustika Desa Peting Kutukan niku. Nomor HP? Enggak usah. Engko tak rono dhewe ae to. Ora usah, wong sithik-sithik ganti kok. Tak komen ti orang ngono kok ya. Pancene jenengan gak tau WA aku. Mangane to, ngono kuwi. Pripun? Mumpung ngono ketemu karo aku ngene iki ya. WA-mu mbokno WA aku. Hei. Piye kuwi maksude? Lah maksude iki ben padha penake ngoten lho. Lah ngono lho, WA-mu lho, WA-mu dalem mbokno WA-ne ndek. Aku wis positif po enak. Nganu Bu nggih, ngaturi nembang sak lagu nggih niku. Nggih. Niki wonten pamundutan sanjange Bulurah menika. Napa-napa? Napa Bu? Napa Bulurah? Mbak Dewi kersane duit kalih Pak Suparti. Oh, Pak Suparti. Ya, Pak. Konsen sama Mbak. Ini kok satu utama. Kula Pak sawat 7 to niku. Monggo, Pak. Pokoke sing kira-kira anu nuwun sewu, Bu. Niki boten namung Pak Suparti mawon. Iku kersane para perangkat nek kersa menika wonten. Mangke, mangke. Sampeyan kali Pak Suparti terus kula kalih perangkat. Oh, kados ngoten nggih. Semoga Pak Pak mantan menika. Nyanyo iki. Monggo, Pak. Lho, wong seni kudu nyanyo kok. Lah iya. Lah mbak aku regak polit dalem. Monggo Pak Parti. Nggih, monggo. Heeh, ning ndi Pak Parti? Di mana Pak Parti? Monggo, monggo Pak Parti. Anu rikuh pekiwo monggo. Gundul, gundul, pacul. Lho kok gundul pacul. Nek nggih. Ya. Monggo, monggo Pak Parti katur ati dak mung ning panggung. Sugeng dalu Pak. Ngeten iki. Sugeng dalu. Bapak kula. Nuwun sewu. Nggih, dalu Pak. Kula tak tanglet riyen nggih. Pak, jenengan kinten-kinten munggah wau pun siap-siap napa dereng lho Pak. Biasane angger ora munggah kok ora siap-siap aku iki ciloko. Ora pirang-pirang begedat tekakne aku terus ora tau di anu. Ora patek siap ya jane. Tapi nggih disiap-siap. Heh. Neng di koyo sapa putih tanganan iki lho. Ya cukup dayo, Mbak. Inje. Enak ya kegiatane ya. Heeh. Ha, inje menika. Ayo nembang napa nek? Pamundutane menapa menika? Heeh. Apa? Napa? Napa Bu? Bu Kades apa Bu Kades? Bulura, Bulura, Bu Kades, monggo. Nyuwun apa Bu Mbak? Mbak Cangi. Kali Mbak Limbu, Bu Kades niki di samping anu termasuk penggiat sepak bola. Wah, penggiat sepak bola. Bola. Beliaunya sekarang jadi exco ASKA PSSI ASKA Bojonegoro. Tepuk tangan, Cok. Satu-satunya exco cewek. Oh, lainnya cowok semua. Alhamdulillah. Ngatasi piyai putri ning gati karo sepak bola. Iya, betul. Elok-elok. Nek Pak Andika menika, Pak Lurah menika pelatih berlisensi C. Nggih, Pak Lurah nggih. B, B, Pak. B, sekarang sudah upgrade jadi B. Wah. Sudah bisa melatih di Liga 2 maupun Liga 3. Alhamdulillah. Pak Andika. Nggih. Heeh. Napa niki lagune? Lagune napa? Lagune napa, Pak? Pak Bagades. Heeh. Napa wis bebas mawon Pak Parti, Mbak Samar dikarep. Jumbo kali kanan nggih Kang Mas nggih. Sakmenika tembang sing nembe ke mawon viral mesti cah nom-nome saka sing cilik, saka sing gedhe, saka sing tuwa, saka sing nom mesti do apal. Sampai ngerti kan? Sing senengane aja dibanding-bandingno. Viral. Setuju. Masuk. Heeh, tenan. Masuk. Dibanding-bandingno. Iku tenan. Heeh, tenan. Lah Cina kuwi. Aja dibanding-bandinge. Heeh. Cina kuwi apa paham? Sapa? Lagu iki aku wis urung lair senek lagu iki kok. Lagi. Heh. Lagi. Lagi, Blok. Ndek apen. Aku kok kuwi. Ketok wis pegel tenan sesek obat. Nemen. Nemen kok. Sing pripun ta? Kok nek mulo guyu pembayar cocok kan. Iki lho, nek mulo guyu kekelen. Dene bagian guyu tok kok. Tak jak mulih kok. Tapi bayarane mung guyu tok. Iya.
Ada nyekel wis apa ora nek nyekel kono iki? Lah iki. Sik Mas, timbangane di sia-sia kene melok mama sayang ya. Nah, melok mama. Gendong mama iki. Melok mama, mama, mama. Bayi. Gendong ya, gendong ya. Allah. Hei, lah coba pakah sik. Sik to. Wong edan. Cakomat. Piye? Lah kok ya bocah bocah kaya ngene iki lho ya kok iso golek-golek kesempatan iki lho. Ame tak cangklek kene kok malah ning tengah lho rasane. Aduh, ngene iki. Ya reaksi lho cah kuwi. Lah delok. Wei. Kok gek piye ngono? Aja dibanding-bandingne yuk. Ayo. Ayo ayo dipriahne yuk. Yuk yuk. Heeh, monggo. Garap keyboard. Wong wong. Asmara Dono. Kuku sing. Eh, pasti Mas kok. Ini kok apa iki? Masih. Bareng ya. Iya. Wong kok ngene kok ekstrim ya. Ha-ha. Begitu gerah. Ya, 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 cepet-cepet. Komet, ya, tadi ada Pak Sekdes juga. Di kopi. Pak Wo. Sak Komet, tolong dibukain boleh dong. Oh, aku biasa monggo, buka. Monggo, Mbak Rija. Cek. Kak Dodo, tolong dibukain dong. Pak Wo Muji. Pak Dodo yang omeh. Aku Didi. Ini ternyata minuman es lumut pelang ya. Aku boleh minum enggak? Boleh, boleh. Cak Amit, tolong bukain dong. Sudah kedua kali deh. Ah, enak sekali. Produksi asli Purwosari. Sepertinya tanpa gula biang. Iya, tanpa santan, tanpa pewarna. Jadi aku aman ya. Makanya beli dong, harga murah loh. Warna ngono kok. Loh, napa? Warnanya ungu. Tapi warna asli alami. Asli alami ya. Monggo, perangkat. Monggo. Diminum, monggo. Ayo le. Ya, oke. Wes mau. Mau wes mau. Mau wes mau. Bu. Wis pokoke bareng-bareng. Pak Kasun, Pak Dasun, monggo Pak. Wis pokoke bareng-bareng ngono. Wis. Merdeka mawon. Siap. Dilosne wae, Mak. Loske. Loske wae. Sampai pagi. Perang to maksud sampe kuku sing dupa. Perang engko ning kono. Wis perang. Kuwi perange wis ning gone ndi mau? Wis ning pakel perange san. Kan warung semak kono ta, Pak. Ayo, lali janjine pun nggih siap sedaya nggih. Siap. Oke, yuk. Mas Papa, yuk. Tumplak. Apa kendang ora apa-apa. Moko. Kendang. Yo Mas Aryo. Oke. Oh,
Yuk, karena saat ini jangan-jangan meko wetanggi gelakanmu saja nyurikani jatiku suruh kegencang karawan dolinyo lali janji nih. Terus pun tiba di tanduk nopo mboten bu, sampun. Alhamdulillah. Ampun usah repot-repot. Pun mboten usah repot-repot. Gatel apa terah njogoh duwe. Ayo komet, urut satu per satu. Wis mbok. Lho keterangane piye? Anu koordinatornya kula tadi pengen kula sing ngandum, jenengan mungkin capek. Orang mau apa-apa kok. Mboten, nggih pun. Nggih. Tak kembang ngono, aku kadung utang sip. Lah nuwun lho. Bang, nggih to Gus Cip. Lah kula nggih to niki. Wah, matur nuwun lho nggih. Alah ambo ora usah ya yo. Piye lah ki? Alhamdulillah. Piye lah ki tak yo dilange barang tak yo melok anut. Bu, bu. Eh bu, ini pripun tebu kok. Matur sembah nuwun pokoke. Kebotot. Lah piye kono wis dilung-lung e? Lah kok parang kowe? Bu, lah langkung nak ceklak wah. Wayah teko kono-kono karek kene entek ngono kae. Bae Bu Lurah gampang lali wong aku mau wis dikae to ditawani. Ditawani Bu Lurah. Jarene kowe piye? Kene kok durung. Kok terangan. Tak urus kok. Oh, dereng mau nek. Bu. Alhamdulillah. Oh, Bang Pindul nopoe sampean? Ono sik to meh tak ngandani Bu Lurah iki kan wonge ya santun kira-kira apa-apa awakmu yo mentolo nek apa mau dikeki terus kira-kira gak karo melas-melas ngono kae melas sik aku melas iya malah medeni wong ora nangis malah bu njowe bu hei kok semi lho suwe-suwe kok krungu kupinge kuping tuwa iki biasane ngono kuwi nek melas-melas karo ndobrak terus karo koset-koset ngono kae aku tau ngono terdicecek ya ojo kaya bu pripun to jenengan niku sowen hei hei edan ora matur nuwun kok malah ora lurah iso disaut lho biasane dibeda ngene ngene lha timbang anu kan ya rasa anu urusan masa depan matur sembah nuwun Bu Lurah niki nyon sewu jenengan mboten sapi narak riyen niki kula kenalke produk lokal niki sinden cilik idol Bojonegoro oke niki ada adik Janit. Sopo? Jamet iki apa kok iso jamet iki lho. Iso jamet kudase. Jenita. Ya Jenita. Jamet kudase. Jenita jamet. Niki to Mas. Niki to. Sing batik-batikane iki to. Nah niki mboten niki. Kuwi ramane. Nggih, kene ra. Ra. Nggih. Sekeco. Anu mulu ora sing apik. Kan niku nggih sami kok. Ki sapa ya? Durung ngerti. Kene ndak, kene Salim sing apik. Salam ndongake karo Salim karo Mbak Niken pon dereng karo tante. Tapi tante iso. Sama mama sayang, sama mama sini. Iki ngono jebule sa anakku lho, Mas. Alah, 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 alah. Sing karo aku kae. Hah? Kae gak, Mbok? Keraton to kae. Eh, gak kurang ajar ngawur. Kene Salim. Lah kok gak nganggo ngene iki? Ya bener. Lah kok jenum kok kan wis kene kan wis tuwa ya to. Ora, asline jenum iki brengos iki ora brengos iki gurem kok. Wes ora ya, Mra. Ayo Salim mbek anu Mbah, Salim mbek Mbah. Sampun. Lah ya Salim nek iki lho, lho ngrik lho pena. Salim mbek tante, tante, tante. Sama mama. Kakak to tante. Budhe. Alah alah alah, pinter ngene kowe tak banggakno.
kita mek kowe gauting mek. Eh lek Salim ki aja ngono. Kita ndi masalah. Dicontoni dene kan. Lah ngono kuwi. Lah ngono lho. Lah ngono lek Salim ki terono. Nah lek mek ki ngene. Heeh, piye piye. Orang ngono ngene lho. Ngene ta ngene ta bareng ngene Salim wis ngene. Ya. Yo. Asik, joget bareng-bareng yo. Sambil kau
Hei Mas Yogi, Mas Yogi. Ini asik sedulur kalian mau coba. Ini lamaran. Ini Mbak Seri. Bapak Ibu ingin misalnya lenggah nunggu sarta wis para kadang saking daya takung Bapak Letnan Kolonel Arif Effendi sambung metik kematian yang kabur. Ini kan siapa dong? Hai ayo acara pembantu. Tertentu saya ugi kalian jadi calon pengantin ini jadi ditambahin calon lagi hari asih lamaran ini nanti yang kamu dibentuli sekalian Pak Narik dari Riku Nicapakan namun ini pun calon pengantin Pak Tundo-Tundo anu gelar yang di Tomasto saja Mbak Sri kapan calon pengantin ini secepat deh Bapak Tuni pun ingin sambil lenggah hutan waleh-waleh yang ini pun mengaturakan dan penjaringan setiap payah-payah sama ini butuh tamu Bapak Ibu Sajjali ini korkat tanggung saking malam Mas Alik sajak niki Mbak Cinta penting Mas Alik apa Mbak Sapara apa kan mesti itu ini sejak pamurtan saking Pak Kunsin itu Sudiono penjaringan ini lo hebat sih pokok lo mas ini tempat yang dengan ini mas ini pun rendah ini ada di Mojoroto mungkin sambung sambung mencerotok guys ayo you are so beautiful so is the thank you penting sasono pitalemipun Bapak Insinyur Yudiono.
kadang tamu kagum soho putri sajak kawin tinggal sambung wangmu kadang calon lisan nige saking ngomongkan malang singet bat nije bat diatur rinung pokok Gusti Kang Maha Kawasa mugi sedaya pinanggih milujeng. Kan sami rasane rawuh. Hane
inggih raya takung kopolit nang kolon arif efendi. Prawo saguling poro kula wangsa marakem busana maneka warna yayah puspa anggrah ing taman sari. Matyaning kang sanyo timbang kene sinawang bagus sing edap nitabu dasare sembodo wilutama apa para pisang bagus dokter Hanif Husoni lan cipta ning griya sinungging titiwanci ing aliran dinding asih titiwanci minggu surya kaping kalih dasa marang nasu kalih kalihku sisih kanan bapa Letnan Ronarif Effendi sumambung ibu kinasih ibu dokter Dian Andiana. Puranan aku yang ninggal kesliranmu nanging atiku es tutuwekmu ia selalu dandan sendiri gak mau menyusahkan orang lain. Kelem dadi nganu koncoku turu nang omahku kene nyewangi aku tanggapan nyewangi jukuk le cepet cilik-cilik ngene iki terus bulan tak bayar gak guyon aku gelem nulis. Jangan kamu masih anak sekolah.
kamu nanti ngetop nih aku nyinden kamu nanti capek. Sama staf berata lagi kapan ya? Orang-orang. Hai, ada Om Edi Arjuna. Ya Allah Om, aku garu loh Om, tak sambil loh Om ya. Jok komen wis delokan wae. Timbang ora tak balesi komenmu, aku kok tarai sombong. Mbak Niken cek tanggal 8C, iya dong, tanggal 8C dong, setia dong. Macak sing ayu ya, ndok ponakane Om sing ayu dewewe. Iya dong, pasti dong. Om, lagi nendi Om? Om ayo metu Om, kapan-kapan Om. Ki apa jane? Suro mana suro? Suronya di bawah, suronya. Melamel, Reni Om, mau cepok cepok. Sitok-sitok Mel. Kok malah rata dolan to Mel? Jane selali po piye to Mel mbek aku Mel? Aduh ini sik susah bareng lo Mel. Kahalai gelaplek. Aduh aku mau gak ngento tak eman-eman Jawa aku kengko bar macak arepe salat sik. Yo ngalah. Ketonku setahun gimana tadi Mas Arvin apa ngomong apa tadi Mas Arvin tadi ya udah gak ada orangnya OTW guys nampak jatuh nampak iya. Kok keting aku? Ya maaf ya guys, aku kalau ndelok koyo rada-rada ngene. Soalnya saya tuh sudah min 2 lebih. Tapi untungnya aku ki enggak silinder.
besok siapa yang masuk sekolah saya, besok siapa yang mau pacara saya. Sekolah nih enak nyambut gawe jane. Muka guru kurang dalam. Sekolah jane penopolo. Ben pinter. Pinter apa? Pinter ngelatih gurune. Artis-artis kejane ora ana sing sekolah. Mula era sekolah yo goblok. Siapa yang mau tidur saya karepmu? Ya meneh ya turu ya apa? Ya meneh turu ndak usum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di kelungan ki anu angel era sekaro atine. Yang jeruk-jeruk lembutnya sih. Oh iya, ini namanya godek. Loh, ini godekku. Sama ini dawane lho. Sih, aku ingin kosek di spray. Iya. Aku malas yang membawa kebang. Minuman keras. Jangkrik genggong. Jenggong tutor alisnya dong sebelum bedaan itu alisan sih jadi kok pas wae bedaan apa beda foundation jadi alisnya aku sok tiga garis red. Sing marake ayu ki ya godhekku iki.
untuk salam teko mak esok ima. Iya kah? Mesti bujuk. Kodong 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 ijo. Nanti aku mas. Awak kuru kera-kera bojo mikir utang rantang di sahur di bandem botok karusin duwe utang dan aku ki nyanyi apa toh. Selama ku ucapkan padamu, wahai orang yang nomor 350.
Mirku gimana ini ya? Saya ngapain. Ini di paten. Sudah. Sekian, terima kasih. Ini hasilnya. Dan lo. Seperti ini. Iya. Oke. Cinggala kakek banget. Hai Mas Jalu. Yo, budal, budal. Yang ku kan jenis ha? Bisa nih Hermanto. Aduh, mantap. Ini sapu bok di kamar. Dadah, aku mau budal dulu ya. Ditolong aku ngerek-ngerek masuk ya.